Tangan kowe sampe kuwale lho. Heeh. Wis ben ra apa-apa. Ra masalah, waton juga. Ah iya. Aku kuwalik ora tau tak gawe masalah kok. Ah iya. Ning ya perlu tak aturake sapa dhisik truk sing kepareng mempersembahkan wayang Climen bengi iki. Heeh. Dipersembahkan saka sapa? Kowe anu matura karo para streamer sing padha mresani bengi iki truk. Ya. Iki dipersembahkan saka Direktorat Pengembangan dan Pemanfaatan Kebudayaan. Ya kuwi Ditjen Kebudayaan Kemdikbud RI. Wah, ngono. Heeh. Parade seni pertunjukan virtual membuka ruang kreatif seniman terdampak COVID-19 pada era new normal COVID-19. Oh, uga jagalah daya hidup kebudayaan agar terus menyala dengan tetap mentaati protokol new normal COVID-19. Bergembiralah dari rumah dengan berkesenian agar daya tahan tubuh meningkat dan mampu melawan COVID-19. Uga Ditjen Kebudayaan Kemendikbud Republik Indonesia menginisiasi program jalur rempah-rempah sebagai diplomasi budaya. Sirep pagebluk Latama Husadi wilakon bengi iki adalah salah satu catatan pengetahuan tentang rempah Nusantara pada kasanah pewayangan. Wah, luar biasa apik tenan. Heeh. Mula bengi iki lakone Ron Latama Sandi. Oh. Kuwi pemanfaatan rempah-rempah supaya iso dadi srana waluyaning raga. Iya, pancen ya bener. Ah iya. Uga lumantar HP iki ya tak wacake ya Reng. Ah iya, engko ndak kleru. Heeh. Apal ora? Apal sik alon-alon rasa kesusu. Kok suwi le buka. Iki mau wis diaturake lan uga iki kena pesenan. Apa, Truk? Saweran. Iki, Truk, sing penting. Lho. Mau ngarep ya penting, iki ya luwih penting. Ya, mergo iki ya dienggo ngripi para seniman-seniman. Ya. Seniman nek ming sekedar virtual utawa apa jenenge iki? Nganake pementanan streaming ngene iki nek ora ana kepedulian saka bapak-bapak saka Kemendikbud niki ya kepiye le arep bisa urip? Heeh, pemiwayangan terus. Wayangan terus ra ono pemasukan. Tombak, tombak, mati alus. Ha iya. Dari Dirjen Kebudayaan Kemendikbud RI, Bapak Dr. Hilmar Farid, kami mengapresiasi seni pertunjukan virtual seperti pergelaran Wayang Climen Kiseno Nugroho yang tetap membuka ruang kreatif untuk terus berkarya dengan mentaati protokol COVID-19 pada era new normal. Dengan cara seperti ini kesenian terus berkibar, kemajuan kebudayaan terus berkorbar. Ah, luar biasa. Besok ganti wiyagane nek ora gelem keplok, Truk. Ya. Rumangsaku kok keplok anggere ana wong nggawa adang. Wong iki pengendika saka bone Bapak Dirjen Kebudayaane. Ha iya, ya ora apa-apa karang ya urung paham wong SDM-e rendah-rendah kok. Dari Direktur Pengembangan dan Pemanfaatan Kebudayaan Direktorat Jenderal Kebudayaan Kemendikbud RI. Panjenengan Bapak Dr. Restu Gunawan M. Hum. Direktorat Pengembangan dan Pemanfaatan Kebudayaan Direktorat Jenderal Kebudayaan Kemendikbud RI telah menginisiasi program jalur rempah sebagai diplomasi budaya. Lakon Sirep Pagebluk Latama Husadi ini adalah salah satu catatan pengetahuan tentang rempah Nusantara pada kasanah pewayangan. Matur sembah nuwun. Semoga para seniman terus giat membuat karya walau dalam keterbatasan akibat dampak COVID-19, berkarya dan bergembira dari rumah. Oh iya, pokoknya digawe seneng terus. Nganggo sistem caraku, caramu piye? Golek wong edan loro diuripi nang omah. Engko anggere esuk kon gelut, engko ora seneng banget awake dhewe. Itu bergembira dari rumah. Ning nyiksa wong edan ku padha ora duwe kemanusiaan. Anu wae kowe tak ingu. Terus tak duro kirikku ya saben esuk. Dengkulmu melocot ora.
tendang kowe. Iki jangkae amba banget tendang kowe. Mbah. Nyenengke ya. Ayo padake rumangsane. Ya iki wis nyawer menyang Bapak Dirjen Kebudayaan Bapak Dr. Hilman Farid lan Bapak Dr. Restu Gunawan iki nyawer. Ya. 1 juta. Oh iya. Tembange masing-masing 1 juta. Tembange bebas saka panjenengane. Oh ngono rek. Wah. Seneng aku. Ya kadang kala nglakoke. Anggere kleru tak dupak raimu kowe. Nglakoke sing Ramayana ngene iki, munyok-munyok ngene iki, Tru. Iya. Dadi awake dhewe ya rada pisah sithik karo Ndara-ndara Pandhawa. Iya. Saiki nyuwita karo Prabu Ramawijaya kancane munyok-munyok. Werna-werna ya, Tru. Werna-werna. Ana sing raine boyo Kapisaroba. Ana sing raine apa jenenge iki? Manuk Kapi Cecak Rawon. Ana sing raine pitik barang Kapi Soto Bali. Nek soto sulung ana ora ana. Rai apa kuwi? Rai mangkok jenggone mlocot. Soto Bali. Yo. Kapi anu rai gajah kae Mantasti. Wah. Nek kapi rai gareng mantasmu. Mantasmu jebluk. Ora ana rai gareng ora ana. Aku dadi ndek kanca pirang-pirang itu. Heeh. Seneng aku anggere ana munyuk, Dok. Aku seneng nek ora munyuk brai. Wo. Gendandapan nang wit kae nubruki sapa-sapa. Heeh. Kapi bungkek udu. Senengane kok ning anu ki ngawur ora. Ayo karo diselani tetembangan terus iki pesindene ya komplit ya papat. Iya. Kapi Agnes Yanandasari Nuring Tias. Iya. Kethek wedok. Ha iya. Kapi Orisa. Oh iya. Ketoke lagi duwe kethek cilik. Kapineti. Sapa? Kapineti. Sulandari karo sing terakhir ki munyuk tuwa. Oh. Bruk Prastiwi. Kuwi karo kanca. Loh, ngene iki kudu iso manjing ajur-ajer. Ketika seorang dalang itu menceritakan tentang Ramayana ya dianggap pengrawit sinden ki ya kapi-kapi. Oh, ana sing buta barang. Oh. Dadi iso manjing ajur-ajur karakter wayang di dalam pakliran kecekel. Iya. Nek ngene iki adhe ra iso ngembake adhe iki munyuk, wah ora kecekel. Oh iya ya. Iya. Ora kena nesu dunekke munyuk. Anek dalange Ramawijaya. Oh. Berarti mburimu Lesmana. Ah ya ora. Lesmana kok kaya ngono. Saka Giri Cantrel. Giri Kastuba kok ora. Ya nembake tra ya. Ayo, ceket-ceket ora do senengane. Sing bareng-bareng nyekar sik sapa? Ya. Tak nyuwun pambiyantune Kapi Agnes. Ah iya. Wah iya. Kapi nek kaya ngono kuwi wah wis ora kobrel leren. Ah iya. Wis dirayah munyuk-munyuk. Ayo jumeneng Mbak Agnes yo. Ah iya. Ngangge beker mboten, Pak? Ora usah. Sinden wedok ki rasa sok beker ora. Lah jarene Kapi. Ah iya. Nah munyo wedoke buntutan ora? Buntutan. Kabeh buntutan. Munyo wedok ya buntutan, munyo lanang ya kowe iku kulino to wadyabalane Prabu Rama. Pepundhen awake dhewe rak pirang-pirang ana sing putri. Wah, putri kaya munyoke kok putri.
Wedok ana, heeh, ana sing wedok ana sing lanang. Sing wedok ya gayane masak, golek woh. Nek sing unyuk-unyuk lanang kesele perang terus dodo mangan woh-wohan kae. Wah iya kanyang kompak ya terus kok Prabu Rama kok iso mangreh munyuk kaya ngono kuwi pirang-pirang. Prabu Rama kuwi iso ngratoni triloka. Lho. Donyaning menungsa, donyaning jin karo donyane sapa? Dewa. Waduh. Kowe iki mung gawe-gawe wae iki rek. Kowe domonge ngeyel kok. Yo. Nembange apa Nes aku tak ora ngurus gareng karo ngurus Agnes wae ah. Ah iya. Nggih. Nembang Kula apa? penak kok digagas. Hah? Kula penak digagas. Ah iso. Oke sing gagas kowe iki. Ah iya. Nggih napa gagas pripun? Ambo ayo aku ora wani crita ayo. Kayak sinten to, Pak? Ah ora usah tak omongke. Masa wis gedhe tuwa dadak disebutke dibalang liring kowe kereta kok. Kagong iki senengane ora Kayak gawe. sik digagas nggih napa, Jal? Ora ngerti aku ya tak kono dhewe sok nek ketemu wonge. Heeh. Engko aku nek ngomong darani adu-adu, darani adul-adul padahal saksi banyak. Ha iya, iya. Oh, ngaten to. Heeh. Embuh kok. Heeh. Kadang kala sok malah sok muni kula dhewe mawon, Pak. Ngono. Le napa? Maksude wong kuwi mawon sok muni kula didapuk dhewe mawon rasa loro-loronan ngoten niku ya ana. Berarti sik nyak wong loro, Pak. Apa ora ngerti aku ki. Ora paham aku. Kak Rado. Yo sapa? Ah iki kok sapa? Lagune apa? Napa niki dereng wonten pamundutan lagu? Iki penyanyi Bapak Direktur Dirjen Kebudayaan Bapak Dr. Hilmar Farid karo penyanyi Bapak Direktur Pengembangan dan Pemanfaatan Kebudayaan Bapak Dr. Restu Gunawan, saka Kemendikbud Pusat Jakarta kono ora ngersake lagu ning nyawer, lagune bebas. Oh iya. Caos ana sing rada kepenak, ya ana kerase, ya ana aluse. Ya. Oh nggih, keras terus alus napa alus terus keras? Manut. Biasane keras riyen nggih, Pak. Aduh. Pripun ta? Ora apa. Nglete. Ayo kowe iki takoni kok ora. Ya, ayo. Kula pengen pelok barang. Pelok barang kuwi apik, dasare gamelane pelok ya apik, slendro apik, didol ya apik. Apa? Kiraku kaena. Kuwi senengane Bapak. Kiraku kowe tan citra. Asmarandan. Oh. Aku ya meh ngawur. Ketoke nyeni ning ora paham. Ya, kaya ngapa suaramu dipamerke? Nggih, halon-alon nggih, Pak. Wah, lek muni iki jan halon-alon nggih, Pak. Ngono. Ya. Kiraku kowe tan citra. Oh. Piye? Swara ya kepenak, apik, empuk. Empuk. Kiraku. Marga
Masuk lagi. Lah, sapa rek? Pepundenku. Wah, jan iki piyai siji iki jan aku salut tenan. Sapa? Penyanyi Bapak Tumiyono nyuwun tembang kangen yang nyanyi Mbak Agnes. Lho, piye mulai Agnes suarane pancen yo apik tenan bocah siji iki dadi ya wis memper nek akeh sing padha nyuwun. Ayo, Lah niki gantos napa mboten? Ora aku iki engko Mbak Pak Tumiyono dhewe ra apa-apa wis ben. Nggih. Engko kapi-kapi liyane men golek woh. Ya. Bapak Tumiyono, founder and CEO Widodo Makmur Holding. Wah, gareng basa Inggris pinter. Loh. Aku ki nang Trawana 3 sasi, Tru. Trawana iki ndi panggang? Oh, panggangku kudu luar negeri. Ini ra adoh pisan. Ki aku duwe kanca jenenge Kapten Lasirun. Oh. Saka panjenengane Mbak Indra Wilton SSM Hum. Wo, ki arep mlebu neng Dr. S utawa neng S3. Wo, dengan arep meneliti tentang aku terus. Oh, pengalian bahasa pewayangan Ki Sena Nugraha. Pengalian pembaharuan apa pengalian aku radong. Oh, heeh. Kuwi arep neliti aku. Wah, penak kowe mengari meneng wae terus diteliti. Wagong ora. Rasaku hangat pijar krungu kentongan semoyo elingo yen tak Kledang. Kledang lakae bocahe teko. Ya, coba tok tibake jenang gula no. Nggih. Jenang gula. Wah iya. Jenang kula kowe aja lali